ลอกหายikan sekotak iki sing dirit. Soal kemudah ae. Kira ki ngapa to kono? Kena lewat kono lewat kene. Iya. Jadi sapa tak ya? Ape. Oh. Anu berarti ini wayar. Iki. Mada kok pas ngene iki to? Eh? Pas ngene. Anake. Anake to. Kok pas malah. Kok bene apa? Ora kuat iki to. Apa Eh, show. Nek alam ngono ki ora anu yo. Ora ketek-ketek yo. Nek alam ra kutak-kutak yo. Yo. Nek terus ada ora nemen ngono lho. Banyu nek lho wani opo ora banyu iki gelep ya. Ah, nek terus dino ya, Bang. Iya. Masalah apa? Ah, bro, aku ngene iki jan iki. Eh, kok nae kok ambruk wae. Nek pari iki kenapa podo iki iki? Wis mbuh pari opo wae. Ae pari iki kangkung tangkur. Iya. Anu apa? Ikuan lah jadi. Eh ini jaluk-jaluk kan. Remuk kalau kan ya. Iya. Oh benar sih api gitu lah nih. Si anyar ya. Oh benar. Jalan apa?